Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya bocah, kepiye kabare? Muga-muga sampeyan kabeh tansah dengan sehat walafiat. Nanti kita terus sinau ya. Nah, bocah-bocah, dina iki sinaune dhewe yaiku bab karangan deskripsi. Si ana sing eling apa iku karangan deskripsi? Nah, kamu ngeling-eling pas sinaun sing sinau. Yuk, iki dengan penjelasan iki. Karangan narasi yaiku wacan kang isine nuduhake utawa nggambarake samubarang kanthi cetha lan rinci saengga sing maca kaya-kaya bisa melu ndeleng, rasakake, ngrungokake utawa ngalami dhewe apa sing diceritakake mau. Karangan deskripsi iku nduweni ciri-ciri kaya mengkene. 1. Nggambarake objek tartamtu kanthi cetha utawa rinci. 2. Gambaran saka objek digawe sak cetha-cethane utawa sak jelas-jelase karo apa-apa kang gegandengan karo panca indra. 3. Kanggone pemaca kaya-kaya bisa ngrasakake utawa ngalami dhewe kedadeane. Lan 4. Crita ing wacan deskripsi iku ana gegandengane karo panca indra kayata rasa, ukuran, werna, swara, lan sapanunggalane. Coba wacanen kang setiti tulodo karangan deskripsi iki. Ing tulodo iki diceritakake ngenani deskripsi kahanan nalika mangsa rendhang utawa musim udan. Nah, bocah-bocah, semua penjelasan materi ini semoga Indonesia bermanfaat dan barokah. Untuk ibu kasih sinaun itu lagi, nanti ketemu ing pasinaon bajute. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.